Yo, ya ini kok ya wis turu to, Mas, Mas. Lah ya arep nyapun Mas, wong cacah do longgar do leren aku yo melok leren to. Ora ki aku salah fokus karo sofamu yang bengi turu ki lho. Iki to sofa kayu ki ya. Ya iki masuk modele lurus ngene iki, Mas. Iki ngono jenenge sofa Garuda, Mas. Lah iki pira regane iki? 3.500.000 tapi oga iki tok lho ya. Heeh. Iki karo Ndi iso? iki formasine iki 3111. Berarti sak ret ki 3.500.000, Mas. Jek kanggo meja. Oh, lah mejane ndi? Iki lho. Oh, iki. Mejane. Ih, jan mening iki. Nek sing senenge sofane nggo wong tuwek-tuwek, kaum wong kawak ki yo ngene Oh, iki. klasik kan ya, Klasik, enak ukirane. Iya. Lah cah nom-nom sing ngene iki. Oh, lagi pira ki? Iki 2.900.000. Ki 2.100.000. Komplit bantal entuk papat ngene iki. Jan mening iki. Milih sing ndi sembarang. Bingung aku, Mas. Heeh. Lagi Iki api. Pembayarannya piye? Pembayarannya iso Aku COD to, Mas. COD ya? Ya bayar ning omah kuwi lho. Oh, iya. Iki wis aman lho nek kena ompol apa Oh, kena. iki nggae kain apa, Mas? Kaine Oscar iki. Oscar, oh iya. Wis gak tembus ning. Gak tembus ya, umpama putuku ngompol kono aman ya. Ya. Iya. Jan. Arep tuku sing ndi? Anu cara pemesanane engko nek sirku tuku tak hubungi ngono. sampean. Pikir-pikir saiki. Iya. Ya. Golek nomor WA aku lho ning ngisore foto profil. Mm-hmm. Ya nek nomor WA-ne to sampean salin kok hubungi aku. Oke, Jan. Mending iki. Wah, ya.